Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Truk. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya kok. Hah? Kok gereng ya? Buta kae le. Hah? Buta. Lho sapa ya, Truk? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Truk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo!